Ya. Ya udah. Lah wong jenenge bodo-bodo iki lho. Kok ya cek kelar kapusan ngono lho. Kapusan apa? Lah wong jelas-jelas lho tulisane Konghuan biskuit. Lah tak buka tengan iki lho. Lah kok isine iki ceriping. Aku jan kelar kuciwa ngono kae lho. Aku yo karo gremeng-gremeng. Lah sujune aku yo bar yo njaluk sepuro neh. Iya to ora bodo kok ya. Saiki iki dhewe kudu golek guru ya. Guru sing iso nerawang lho, nglatih nerawang sing benda-benda ora ketok ngono kuwi lho. Guru PAUD. Aja gur ngandalne pencak. Enggak ngatasi lek gur pencak ya. Berarti latihannya nerawang benda sing gak ketok iki. Kudu, saiki latihan nerawang. Ini guru TK, guru PAUD. Jene abah sapa ngono lho ya. Bare njaluk sepuro apa ae? Ya njaluk sepurong tra bodo-bodo mosok ya Berarti arepe kosong-kosong. apa nih? Dosane? Ya gremeng kan bare njaluk sepuro.